Nabi Muhammad dawuhi sapa men halal padang atine sapa men subat padang atine sapa men haram mati sapa tawakal ing pangerane Allah nyukupi karepane tawakal iku mungguh pasrah menyerah ing pangerane pasrah menyerah ing pangerane arti sabar iku padha ngertiya sanggup ngelak pahit orang Rasulullah senajan abot atine ridho ora waduh marang manungsa atur marang manungsa lamun Gusti Allah demen kawula mesti Allah bakal maringi coba sabaran ridho Allah maringi derajat mulia Allah maringi derajat mulia akhlak kang bagus iku contone ing dalem hadis Nabi dawuhke nomor siji kelem nyambungke wong kang medha ing pamirine wong kang medha ing pamirine nomor lorone kelem maringi ing wong kang ora tau nomor